wong lanang ganteng jaman saiki ora usum. Tenan nih. Ganteng tok tapi lak nyusahne wong wedok ya alah alah tunggale akeh. Tenan. Terus mosok iya terus ganteng tok wayahe ngedit karo wong wedok. Gene dompete keri lah. Sing gak duwe cash lah. Alah alah rugi gantengmu neng caleng. Joh, joh, joh. Lah kuwi lek karuan ireng jliteng ngono, san pelimu melu ireng ngono, tapi cekelan dhuwit ngono lho. Ora nyusahani wong wedok. Wong wedok iso nyaman karo kowe. Tenan kuwi. Dan sok lak wis duwe bojo, tak bojomu macak, glowing, wah ketok apik ngono. Sing ditakoki bojone sapa to kuwi lho. Yo kuwi wong lanang ketok ganteng ya kuwi ngono lho. Elingo sik pacaran ngono ya lah alah alah. Macakmu ganteng nggih skincare sing alah dadi buti sing enek iku. Tenan. Joh, joh, joh.